elok barang Bu Kesi diaturke marang Mbah Yai, diaturke marang pondok ngabar, nggih putraku ning rasah bawa wae Bu Kesi. Sik kuat ora? Ayo nggih putraku. Elok barang. Anakku sing bagus dhewe ngono kae. Anakku sing bagus dhewe. Bram, tembang nembokmu Bram. Dados nuwun sewu para lenggah niki wau karyane Mbah Sukron ugi kado ketika Bu Kesi niku nglairake anak yang pertama naminipun Gelar Pamayang. Merga wis pirang-pirang taun kula omah-omah kalih Bu Kesi niku ndelala dereng dipun paringi momongan. Iya to, heeh, meh kliwat 2 taun men. Iya, Jane wis golek cara, golek tombo nang endi-endi, golek wong pinter. Ha iya golek wong tuwa. Iya, entuke panggah enom ae. Iya, ngono kuwi. Nganti tekan Malang, tekan ngendi-ngendi mbiyen kuwi. Iya, akhire ketemu karo Suwargi, Pak Tejo kuwi dokter kandungan, akhire apa kuwi jenenge cara sapi kawin suntik terus. Iya to, ngono kuwi akhire ya kuwi lahir si Gelar Pamayang diparingi kado tembang iki karo Mbah Sukron Suwanda. Iya, ngono kuwi alhamdulillah gelar niku nggih pinter ndalang sampunan. Sing nomor kalih sing teng pondok niku Brahma niku mayange ya semune ra umum komburi malah kaya mbahe. Iya, ngono kuwi. Mbah Wagiman, Mbah Sukron Suwanda. Sukron Suwanda, Sukron Suwanda. Iya menteleng mripate ora nggih.
Lah terus si Rangkung niki nembang ya pinter sing kintil kali mboke niki wau wirawiri teng mriki bapake ndalang dipijeti. Ha iya, niku wau Rangkung. Rambu arep dadi angkatan udara dhek yo. Masa wis tak latihan kok. Wah. Latihan dadi pilot, latihan dolanan layang-layang. Ayo. Umbule layangan ya anggaran ra gelem leren. Iya wis ben bocah duwe dhewe-dhewe. Ngene ra apa-apa. Mbak Triastuti, piyayi nek kaya ngono lho. Wis lho ora aja lamis ngoten mboten pas niki. Nggih, monggo Mbak Triastuti. Jumeneng Mbak Tri. Ha nggih wis coba kaya apa. Iki ganteng temane lak babakan wong bebrayan ya diaturake sing babakan katresnan. Ayo, nganti lamis. Tegese ora mung nglamise wong bebrayan wong omah-omah, dadiya pejabat, dadiya pengarep, dadiya pimpinan aja sok lamis, aja sok ngapusi. Ha iya. Yen pancen biyen wis janji arep menyejahterakan masyarakat, ya tetep ana tenan ora malah pajek saya munggah, saya munggah, saya munggah. Iya, Iki malah iki enek iki wong duwe gawe iki lek nganti ngonekke lagu iki lagune iki kena royalti barang. Ha iya wis biyen. Monggo, Mbak Triastuti. Piyayi iki jan kaya Bu Sunyani. Nah, coba kaya apa? Sugeng enjing Mbak Triastuti. Sugeng enjing Pak iya. Mboten asline daleme Ngawi napa Magetan jenengan niku? Magetan kan namung nyilih, Pak. Oh, inggih. Ngawi to, tetep inggih. Ngawi. Tetep Ngawi. Magetan nika kala-kala ditiliki ngoten lho. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Ngene Cak Mio. Nggih. Betul leres. Nggih, Sobi. Pripun to, Pak? Kanca-kanca iso pungkruk apa nggo dalem nang kono. Nate riyen. Iya. Pungkruk ngidul. Namung liwat Oh, liwat ngoten. mriko. Liwat mawon nggih terus mboten baleni melih. Mboten. Dalane pun ditutup. Nggih. Gayane nyekeli HP. Oh. Gak ya, saiki bestia Den ya. Mas Setyaka. Setiaka. Mas Setiaka. Sudah. Pokoke piye carane iki digawe guyub rukun. Lek kanca-kanca pengrawit ya aku wis apal iki terkendali dengan baik, rukun banget. Iki lho sindan-sindan iki lho sing rukun. Ya, sing rukun. Rukun lho, Pak. Ya aku mung apa kowe njagani aja nganti tercerai-berai nganti kena apa-apa terus wong wedok biasanya gampang geger, gampang piye-piye ngono aja. Wis ngono kuwi. Wis ngalah ngono. Pamane ana sing dadi geni, sapa yang dadi aki? Banyu ngono. Ini tadi malah Pak. Napa niku sinden niku gadah napa nggih ide-ide yang kreatif ngoten lho. Apa? Daster sama. Ngoten. Terus nanti tasnya sama. Gitu. Ya ora ngetokke nek awake dhewe iki akur guyub rukun Madangkara ngono lho. Sinden Madangkara gitu lho. Nggih estu lho Buni mboten ngapusi. Niki sinden kudune sing seragam lak jarike, bayake ngoten niku to, selendange. Niki lek dandan, niki dastere ya padha. Estu padha kabeh ngono kuwi. Ayo, nggih weteng dibolong. Ayo ngono kuwi. Wis apik, ya ora apa-apa, nggih. Apik. Sing apik ya iki ya, delame suwi ra metu. Siap, saya selalu baik lho Pak Yoyo. Wah iya. Tegese nembange kuwi lho. Lek nembange kuwi lho, kan ra mesti ta apa nek nembang. Loh, itu menurut moodnya hati Pak Yoyo. Oh. Kalau saya sedang bahagia, niku mungkin nggih bagus. Ngoten. Lah iki pas bahagia ora? Saya bahagia. Awas nganti Kan keru. lakone niku lho. Lakone niku lho sing mari kula bahagia lagi maca lakone Setyaka wau lho. Jadi kan terus mood saya naik gitu. Lakone. Wis. Lakone. Pandang ke bawah. Ayo nggih. Besti. Monggo Mas Dwi Puji langsung kemawon saking Bonang. Ting tong ting. Ora urung. Kemeruh kowe ora. Ayo. Monggo, ayo. Monggo Mas Dwi, yuk. Ayo sing tregel iki.
tersumbat. Ora apa-apa malah kok nyebuton terong kowe. Tapi enggak apa-apa ya, Pak ya. Enggak apa-apa, malah dadi ciri khas, Tik. Malah aja ditambani lho, Tik, ngono kuwi. Ciri khasmu ben kaya ngono kuwi wae. Ngerti Ibu Candra Lukita, suarane Iya. gedhe. Nyilak agu to jane ning dadi ciri khas akhirnya dicontoh piyai akeh. Ini anu Pak Yoyo, ini tersumbat. Jadi saya nafasnya sulit sekali. Tolong dibantu nafas buatan Pak Yoyo. Alah. Tersumbat apa nang jero? Enak apane? Plonto. Tapi ini bener Pak Yoyo. Apa mergo wingi kejaduk wingi pas turu? Enggak, ini kan sudah ditambal sama dokter, enggak apa-apa. Cuman ini saya itu agak alergi gitu loh Pak Yoyo. Oh, kowe dadi Iya. nambale nang dokter hewan ta akhire. Iya ditambal. Tapi saya cantik enggak Pak Yoyo? Hah? Saya cantik. Cantik banget, ora cantik ki apa tak jak ngono kuwi. Bener Pak Yoyo, saya cantik. Cantik. Secantik-cantiknya. Iya, Ayo. hidung saya bagus Pak Yoyo. Oh, bagus jan kaya Iya. pelorotan TK. Ayo nggih, apik. Makasih Pak Yoyo nggih. Monggo asline Saya yo. enggak apa-apa ya Pak Yoyo ya. Ndak apa-apa. Enggak apa-apa bener. Bener ndak Iya, apa-apa. masih sayang sama Mbak Tuti kan? Oh, sayang, rasa sayange. Ayo nan nggih. Makasih sayang. Ya, sami-sami. Pak Yoyo Apa? masih sayang sama saya yakin. Loh, piye to ora sayang piye to? Kok iki nekat bae. Apa kudu tak buktekne ngangge apa? Ayo. Ayo. Sudah tua. Ayo golek sinden sing kaya ngono kuwi angel. Unik kok. Ayo, kucluk. Ayo, nggih. Pinter, Mbak Winong karo Mbak Dian Munasiroh coba kaya apa? Salah satu pamundhut saka Pak Bayan mau ya ngersake sambung wanci dalu. Coba kaya apa cah loro? Ha iki nggih. Mbok jumeneng, Nduk, cah loro. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Arek kandi iki wis bobok arek kayat. Bubuk kalih rangkung. Oh, bobok kabeh. Wis ora apa-apa. Wis kon bobok timbangane ganggu aku doan ayo. Do nek wong dalang ditutuki ndase. Ayo. Diaret tak Pak gulune jenengan. Ayo guluku jarit rangkung kok. Ayo. Biasane rangkung ra ngono. Mendhi nek sing marahi kok mendhi. Pokoke sekitar mburiku kene iki lho pokoke. Bacoken. Nano. Yo. Yo Mbak Dian sik. Nang coba kaya apa? Keponakanku. Matur nuwun dibantu karo Mas Rajamala nalika awan mau klenengane ngesti laras. Heeh, ben kanca-kanca iso istirahat. Ha iya. Lho, bareng istirahat do melek kabeh to. Ayo. Melek. Nek meleke kaget iki, Pak. Gregap ngono. Apa iki ngono ya. Ting dong deng. Iya. Baru hari kedua ini Pak. Nggih. Aman. Besok paling merem kabeh. Ora ngawur. Ayo ta
Mbak Dian ya, Mbak. Tanono ingkang rubeda nyuntak tresno nadyan mung srana rantik Ya. gambarmu uga Wah, Mas. Yo. Sing gedhe pak ngapur-ngapur Kang Mas pepujan Mbok Earkan. Kang Mas Kang merah titisake murih lestarine Remuk ing atiku iki yen banjur ngilingi cacah telu iki Pomo tenan sida dadi Oh. Wah matur nuwun setengah telu mean parandene nggon YouTube isih. Sing mirsani iki 3000 pasang mata. Iya. Monggo tanpa ngangge Pak Mio karo Pak Pentul lho. Ha iya. Alhamdulillah matur nuwun banget iki. Ha iya nggih. Wis matur nuwun Mas Yosi luar biasa ditata streaming kali becik-becike. Tobat tok Dek ya kita. Ha iya wis apik nggih. Mbok kuncine streaminge sinyal. Ha iya, Jos. Yo, boleh. Mendah baya yen sida urip lan Bakal ya. terus bisa nyuwara
matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Heeh. Pokoke intine awake dhewe nderek memuji muga-muga Bapak Maryanto sak keluarga lan ugi temanten kekalih tansah pinayungan dening Hyang Agung. Ugi sedaya para pamirsa ingkang kepareng jenak pinarak, ibu-ibu, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, panjang yuswa lan putra wayahipun sedaya dados lare ingkang soleh lan solekah. Ya.